Mono wong ora diutus nabi, takon. Jenenge Dimam bin Sa'labah. Aku dikandani wong jare iku nabi. Tas umu iku jare. Nabi nang dijarek-jarekno. Yes. Aku dikandani wong, jare kowe iku nabi. Bisa aku takok, tenan apa sing ngutus kowe? Jenengan. Yo jare kene. Terus dikon opo wae? Kon ngene jare nabi. Lha iku cucu maklumatkan diri. Terus nek aku nglakoni iku mbus warga lho. Aku jamin nglakoni nang ora mbok jamin popo. Nadkhul bihil jannah, kudu mlebu swarga jare nabi. Yo kowe mlebu swarga. Terus mulai. Dan itu dipakai Imam Bukhari bab orang boleh menamakan diri sebagai dai meskipun lewat tawa-tawa. Jadi pokoknya ini perintahmu nukhbir bihi man waro'ana wa nadkhul bihil jannah. Kalau tak apa lo hadisnya. Pokoknya ini kalau minangka rasulnya jenengan dan minangka kalau kudu mlebu swarga. Itu tidak ada mau, pokok Islam gratis rantau apa itu mau. Bahasa Islam ya kudu swarga. Jadi Arabi ini yang menolong Islam karena sering ada kemurnian sing riil. Apa kemurnian sing riil? Karena Islam itu dalam banyak peradaban itu suka bidawah. Bidawah itu sesuatu sing asli nurani, tidak khilah. Lah kelemahannya orang kota di bab ini, tentu di bab ini. Itu kadang ada khilah sehingga penjelasannya agak bertele-tele. Nah, nanti suka. Misalnya orang kota ya, hisab. Wah, mesti Allah pakai utusan, apakah delegasi? Masa Allah lakoni dewe? Pasti pakai utusan, ajudan. Nah, sebeli ajudan ini malaikat malik, loro kan? Kenapa? Ajudan ini malaikat semua? Nah, orang desa gak? Dunia wae Allah, berarti yang ngurusi ya ben? Allah. Allah. Nah, ini muni khasab binafsi. Nah, ternyata hadis ini ditutup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sarrahu ayang zura ila rajulin min ahli jannah fal yang dur ila hada wong sing kepen ro ahli swarga ya delok cah desa iki. Dan itu kemudian menjadi ukuran ndak ada kewajiban di luar kewajiban sing dadi rukun apa Islam. Sehingga ketika ada riwayat al-witru wajibun ala kulli muslimin hakun ala kulli gak ngefek. Napa? Nah, wong kota walian Ibnu Umar wong kota koyo kowe nak ngeles pintere ra karuan. Ya ngakali tapi ora tapi ngakali piye. Ibnu Umar iku wong kota. Ibnu Umar wong kota, beliau hidup di Madinah kota. Ana tabiin sing rodok khusyuk, ora koyo kowe wong khusyuk. Wong nak khusyuk kan witir ya kebutuhan, qobliyah ba'diyah kebutuhan, Senin Kamis ya kebutuhan, poso 6 hari ya. Pokoke barang-barang apik kebutuhan. Ora kowe lah, jelas jenis iki ora kowe. Walhasil terus takok. Ya Abdul bin Umar witir itu wajib apa enggak? Ibnu Umar wedi nek ana Islam enggak witir. Wong imam masjid kok enggak witir, wong kiai tahlil kok enggak witir. Tapi muni wajib wedi nyatane ora wajib. Ibnu Umar kurang puasa. Autaron nabi wa autarul muslimuna ba'da. Pokoke sak rohku nabi ku witir, wong Islam ku ya witir. Ora aku takok wajib ta ora. Kayak iki cerita gaya wong kota mek gaya wong desa. Bener-bener to, Bener. Aku raja, wis tak jawab. Nabi ku penggaweane witir. Lah wong Islam sakwise Abu Bakar Umar ya witir. Lah tapi aku takok wajib ta ora. Dong gak tahu. Lah iya maksudnya wong kota di diplomati. Cara wong desa gak masuk. Tenan iku tok lho ya. Ya kayak mereka kota atau desa? Ini bab ini, ini bab ini. Desa. Terus Umar ini cerita wong kota. Wong kota ini rada ribu. Sayyidina Utsman itu, ini kan bakat wong desa, kita ceritain beberapa kisah wong desa. Utsman itu berdagang baropo sibuk. Walhasil Melayu telat Jumatan, terus Jumatan. Gak sempat adus. Gak sempat apa? Mandi. Ya mandi sunat Jumat. Terus Sayyidina Umar pas khutbah takok. Kamu enggak mandi? Enggak, tadi saya sibuk mau wudu apa terus ya berangkat. Sempat debat. Umar lafaz yang beliau riwayatkan itu ghusl jumah wajibun ala kulli muslim. Ora kudu adus, wajib.
Nah, terus ahli hadis sing tukang nyarai ora kowe lagi-lagi gak kowe sing tukang nyarai. Wong pinter-pinter lah. Wong kota, wong desa pokoke wong pinter. Pinter asli maksudnya ora sertifikasi asli. Akhirnya ada ulama yang cara pandang berarti mandi Jumat itu wajib karena riwayatnya ghusul Jumat wajibun ala kulli muhtalimin. Tapi ditentang kok wong akeh. Gak ono critane liyane mandi junub pokoke sing ngono-ngono iku wajib. Nah, akhirnya apa yang terjadi dalam fikih? Sing sempat berteori wajib kalah ya mbek wong desa. Pas iku Utsman langsung salat ta ora? Ya tetep langsung salat. Lho umpama wajib ora gak sah. Wong nyatane kabeh riwayat menyebutkan saat bar ditegur Umar, Utsman tetep langsung salat, salat Jumat maksudnya. Dan Utsman ya ndak ada, Umar ya ora terus, "Eh, mulai sik adus." Ade kan wajib betulan kan dikon mulai sik. Isa gak ana masjid, ana banyune ora aneh-aneh. Ngono ke protes, ora ada masjid to, wae. Masjid dhisik ora ana ngene iki. Masjid saiki ngenakno pengurus ana kabeh, nganti ra mulih mergo akeh masjid fasilitas. Masjid teng daerah kula iku tak takok iku amene masjid, ning omah wisine apik masjid. Dadi ra tau mulih. Fasilitas iku ya HP sampai rono ngamuk tadi aman. Sadar guyon pamiku dan. Ya jadi beberapa Islam itu kadang butuh napa? Cara pandang Arabi karena ada bidawah. Bidawah itu ana desane. Napa ana? Lah desa iki bidawah. Bidawah itu pikiran pertama sing wong gak ruwet-ruwet. Ya gak ruwet wae. Ya ning dinggon ora wajib ora wajib wis ora usah. Nah, si Ibnu Umar gak pikiran. Nek nganti wong ra witir piye? Padahal Nabi senengane witir. Akhire tak lha si Ibnu Umar ya ahli fikih, nek muni wajib nyatane ora. Muni ora rai-rai ngene iki blas ya. Rai-rai ngene iki lho, roh nek witir ora wajib terus piye? Kelakuane piye? Blas kan? Blas. Blas. Nah, akhirnya ditambahi autaron nabi wa autaron muslimun. Sak rohku yo nabi yo witir, wong-wong Islamku yo witir. Cara kula sing dadi Ibnu Umar, wong-wong waras wae nyora nang ngono. Malah repot kabeh. Yo, jelas nggih. Dadi kenapa sinten? Wau sinten Ibnu Umar lek Umar yen Umar dikonco wong desa, terus anake wong desa iki dikeki Ibnu Umar. Khimar, serban sing dienggo dikeki mergo ngregani bapak itu kanca akrabe bapak itu tadi bapak ambek bapak terus anak ambek anak terus terus alasane mok nabi mergo dawuh api-api sambung nyambung wong sing tau sayang bapakmu lain sing tau bangkrutno bapakmu ora mlebu hadis iki mergo syaraté wuda abi apa wuda itu ana unsur apa seneng ora prahara seneng mboten apa